Siji wajibing ratu kuwi aja kendhat Hanata, Haniti, Hamriksa lan Hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan nanging labuh tumraping negara kudu mbok ganjar sakmurwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane kuwi tembung sama beda dana denda. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka 4 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman. 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani. Dening kang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeping praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Ing pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Rama. Bagus. Bagus.